sifate sak penake dhewe iki piye? Tetep ulun ora bakal maringake. Nek ora gelem maringake, Petra wis diparingi daya kekuatan karo Semar. Nawe rantas malang mesti bakal tak putuk. Dawuhe Bapak Bagong, kowe anakku sing tak tresnani. Petra tak wenehi kekuatan. Aku percaya karo omonganmu. Mergo kowe iki tim sukses Semar Badranaya. Mula kowe kudu iso omong ning ngarepe Bathara Guru. Nek pancen Bathara Guru menehake sakaremu tawane Purbawasesa, aku kakangne Bathara Guru, kowe menang gawe geger ning kayangan. Gumun lho. Ing atasipun namung drajating kawula cilik ning kok mboten kenging daya kekuatanipun bale margi Kunda Manik. Ing atasipun para ratu kemawon menawi sowan wonten ing kayanganipun kedang nglakoni poso. Samboten-botenipun resik lair batosipun ajrih menawi kenging walak. Lah cepita Bagong menika sowan Sang Hyang Bathara Guru kok mboten ndodok mboten laku napa-napa malah tingak-tinguk kaya wong gumun. Lah napa wonten titah sing wantun ngitungi asta panjenengan? Nek mboten Bagong ora mboten wonten to mangka ya luput senjata tawa mboten kuwalaken panjenengan. Gong iki kayangan le. Ha iya. Aku kok ora mlaku ndodok iki pukulan Sang Hyang Bathara Guru iki sembaning para titah. Weh, kuwi guru kan? Heeh. Kok murid rong teko? Bathara Guru. Bathara Guru. Heeh. Wah. Mencorong sandangane ya, Truk. Bae saka Mutiara Jamrut Ergeni, kowe netel Mutiara siji kae iso tanggo urip 7 turunan. Dadalke, Truk. Aja. Ora wani kok dadalke ora. Malak ning. Lho kok malak piye? Tangane papat ya. Iwang Pelur Bathara Guru tangane papat. Wah nek adoh suwe kuwi. Mergane keleke ning ngosoki papat. Tenan ora. Petra, wonten dalu Bugulun. Kita sowan yo kena ning Suralaya, ning mbok yo sesuk meniki nek sowan ki ijen. Ora kan dadak ngejak Bagong. Wah. Para dewa dah ora kajen musuh Bagong nek carane kaya ngene iki. Ayo Wang Pelur Bathara Guru kok denekke keleke papat. Monggo ulun ki ndereke panjenengane wis mangabat-abat rong tau wani karo Wang Pelur Manik Maya. Lah kok iki bocah iki cere kawani karo Sang Wang Pelur Manik Maya ki. Terus iki tep apa uwonge, Truk? Ya wong kaya kok omonge tanpa pedhek Iwang Pelur Bathara Narada. Weh, iki apa? Heeh. Sing sok diomongke bapak kae lho. Wah, lagi iki aku weruh. Heeh. Kaya jog. Jog kowe pahit. Bagong aja sembrono ora idak mutar kowe. Kowe lho, gedhe aku kowe. Gong. Ora ngawur to kowe iki. Kon njur arep nang kayangan arep ngawur ora. Ana kawan wonten dawuh Bugulun. Aja kladuk wani kurang geduga, Bagong. Dalem. Kita aja rame. Aku pawita. Kowe kuwi, hah? Lah kok muni wita aja rame. Kita iki kowe. Aku kita. Berarti aku nek munggah kayangan jenengku ganti kita. Ora ya tetep Bagong ning celu-celane nek nyebut kowe iki kita. Wah, ngerti ora melu aku mumet aku nadane. Kata-katane iki beda karo nggone dhewe. Bagong ulun isih gedhe palimarma ulun marang jeneng kita. Aja gawe geger. Mengko ndak kita kena walak. Aluweh. Kowe kuwi lho, kita. Jare Bathara Guru kok ulun. Iki ora rampung-rampung mung perkara cah. Mocap edhek siji iki. Ulun ki aku. Lah, berarti ulune loro to. Kae ya ulun iki ya ulun. Kitane mung aku tok. Petra kantong bolong. Wonten dawuh Bugulun. Padha rejo saprapta kita. Weh, kowe ya kita to wis. Kowe iki meneng sik. Aku tak wangsulan sik. Wah, ora denger aku. Ora denger ya, ora paham. Angel nang kene iki ditelusuri kata-katane iki angel. Wis wangsul ana, Tru.
nonamit pasang Kalimantabe tinebina iki lho duni dumawing tawang towang tinepakno ing tulak manuk Pukulun nering sambi kula sowan kula tebih saking Rubeda kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk iya Petruk ulun tampa ora liwat pangestu ulun tampanana kula pundi nggo jimat paripe dayana ing kasantosan Petruk kantong bala padha desa prapta kita nggih Pukulun Narada wilujeng bekti kula kunjuk Pukulun ya ulun tampa karya bombong tias ulun ora liwat pangestu ulun tampanana ya Petruk kula pundi nggo jimat paripe dayana ing kasantosan Ponokawan Bagong padha raja sak prapta kita inggih Pukulun kita sowan ing Sambikala. Kepareng kula ngaturaken bekti kula kunjuk ngersanipun paduka ulun. Lho. Ladon. Piye terus? Salah apa bener? Salah. Ngawur. Iwang Pikulun Bathara Guru. Iwang Pikulun Bathara Gulu. Guru kok gulu. Ketrikel ilate. Ya Bagong ora dadi ngopo. Gandeng kita kuwi atmajaning Kakang Ismaya. Mula ulun paringi pangapura sanes Pukulun lho sanes piye kula niku anake Semar dudu anake Ismaya Ismaya iki jenenge bapak iki ya isi Ismaya wah nek ngono kok ora kembang si es Pak Es Bagong ada raja sak prapta kita wah iki lakone iki pangestunipun Iwang Pikulun Narada Nereng Sambikala Pikulun ayo syukur ayo iya caedan tenan ora wis dewa ora kajian iki Petruk padha raja sak prapta kita pangestunipun Iwang Pikulun Bathara Indra wilujeng Bagong padha raja sak prapta kita sapa Indra Bathara Indra kowe nggon film kan udu ora ana telu to Dana Kasina Indra iki dewa ya wah kok tak tendang modar to tak tendang genti kowe ora ngerti kok arep ditendang ora Bathara Indra oh nggih Pukulun Bathara Indra bekti kula katur nggih Pukulun iya ulun tampa Bagong prayogakna nun nggih sampun boten kirang prayogi Petruk padha raja sapraptamu Pukulun Yama Dipati wilujeng oh iki bahaya lho kok iki bahaya iki sing tukang jabut nyawane titah iki wae mburi ya Bagong padha raja sapraptamu sapa to Yama Dipati Iwang Pikulun Yama Dipati wilujeng bekti kula kunjuk Pukulun iya ampun dicabut ora mang nang kemawon mengke ra ucul dhewe boten sak dicabut iya Bagong iya enggak edan lan kok kowe Gong aku biasane ngono tak nengke wae biasane Petruk kantong bolong padha raja sapraptamu pangestunipun Pukulun Penyarian wilujeng bekti kula kunjuk iya Petruk pangestu tampanana nggih Bagong padha raja sapa ki Penyarian oh pacare udu Pukulun Penyarian ayo ki nang kelurahan Carik to ora Penyarian ya pokoke sing nyateti apa-apa sekretaris maksudnya Pukulun penulisan wilujeng bekti kula kunjuk Pukulun Penyarian iya Bagong prayogakna Ponokawan ngene nggih lho kok guyung apa sampean yo mesem kok berarti aku nang kene iki sing entuk masa wah gayamu ora Pukulun Penyarian ketoke seneng nek aku ngomong terus iki iya ning iki ning kayangan kok ndak nek Iwang Pikulun Bathara Guru ngendika Bagong aja sembrono ulun sotke dadi cacing bisa dadi cacing tenan waton ora ketemu wong mancing lho ha iya nang ketemu wong mancing cilaka aku ambil ditemleki nggon pancing cemplungke banyu diseret karo wader ya apa rara Petruk dalem Pukulun ana wigati apa kita sowan apa saka karsanira pribadi apa pancen diutus dening wong atuamu Kakang Ismaya menawi lepat Diagung Pangaksami kepareng kula ngaturaken tebah Siti Sekul binunteling ron klapa apuran tak mbok bilih wonten lepat kula nggih kula munjatur sapaduka Iwang Adi Pukulun Petruk kaya ora dadi ngopo matur sembah nuwun ndungkap angka kalih
Wale-wale menapa Bu Kulun? Sowan kula wonten ing Kayiwangan menika sayekti mboten saking kajengan kula piyambak. Namung kula menika dapur dipun utus. Sapa ingkang ngutus? Ah nggih Bapak Semar. Inggih, Bapak Semar nggih Kyai Nayantaka ya Sang Hyang Ismaya. Nuwun sewu malah samangke kula badhe nanjihaken. Kondange ngake padha nyebutake nek Sang Hyang Ismaya niku nuwun sewu kadangne Sepuh Bathara Guru nggih panjenengan. Niku janjane niku napa ming cerita napa asli? Iya pancen nyata. Kakang Ismaya kuwi kadangku tuwa. Weh, bener, Gong. Bapak iki jebul kakangne Bathara Guru. Ah ngopo Bapak dadi kere ning jagat ki? Ngerti dadi dewa, malah mulya dhewe ya ora kedungsang-dungsang uripe. Kakangne Bathara Guru kok ngere nang Karang Kadempel mangan intip kaya banyu dikopyok nang weteng. Arene ra ya mamane paling ora roti ya ten. Ning bapak kuwi seneng ngono kae kok. Wah, Semari pancen aneh. Lah nggih, nek ngaten kula ngaturaken panuwun. Lah dene wigatosipun Bu Kulun mboten sanes estunipun bapak menika bingung. Bingung perkara apa? Bapak niku janjane ping kepengin duwe kajat nggih menika bangun desa. Semar menika pengen bangun desa. Wah, lakone Semar bangun desa iki. Wis dibedhek ora, kowe iki senengane mbedheki ngono kuwi kok, Gong. Soale wis saking kerepe. Iki nek aku ora gawe sanggit liya. Ha iya, ndak padha karo ning YouTube. Endi? YouTube. YouTube iki sapa? Bakule bakmi. YouTube ki teknologi kok kene ra ono YouTube ora. Lajeng lho kok lajeng kowe iki ngopo? Ning ngendika kono kok iya. Alae ora omong. Aku omong dhewe. Sak banjure piye? Bapak bangun desa menika kok mboten bangun perkara papan sing magrong-magrong, papan sing becik, sing apik, utawa bapak niku pengen bangun omah sing wah luar biasa menika mboten. Ning kersanipun bapak menika mbangun lahir lan batin, ya lahir ya batin. Panggesanganipun para kawula uripe para jenenge masyarakat Karang Pradesan menika supaya mundhak ya bab tetukulane, ya bab ayem tentreme, ya bab nggone gotong royong menika supaya sengkut gumregut. Mula bapak kepengin bangun desa sumados mujudake desa ingkang sae inggih menika desa Karang Kadempel. Inggih samukawisipun ya bab menapa kemawon mergi sakmangke menika nadyan sampun sae ning ibarate aja kok banjur marem mergo kahanan sing wis ana ning luwih becik ditingkatake lan diundhakake supaya luwih monjo lan luwih kabiyawara. Iya Petruk nggih. Cobi to nek teng pundi-pundi bedaning Panembah bedaning kapitadosan menika dados sarana cecungkran. Nek teng Karang Kadempel mboten. Karang Kadempel menika bedaning Panembah menika mujudaken setunggiling kerukunan antawisipun setunggalan setunggalipun. Sing siji ngurmati panembahing sing siji, sing siji ngurmati panembahing sing siji. Mula Karang Kadempel niku arang gontok-gontokan, arang padha regejegan. Anane ming sayuk rukun masinamatan daya dinayan. Tunggal cipta rasa karsa lan karyane mujudake setunggiling desa ingkang kaloka tinimbang desa liyane. Lah terus niate Semar napa? Tentrem ayeming Karang Kadempel menika aja kok ming tekan Karang Kadempel tok. Sing jeneng napa-napa niku isone gedhe niku apike saka cilik. Mengke nek ujug-ujug gedhe niku terus jeblok. Ngoten. Iya betul nggih. Mula saka cilik sing jeneng arep tekan dhuwur niku ya alon-alon le munggah aja terus mencolot. Mengko nek kepleset ndak malah gegeblak, malah ora apik. Lah niki gandeng Karang Kadempel niku wis apik digawe apik meneh supaya desa kiwa ki nang tengening Karang Kadempel niku padha kepengin tentrem kaya Karang Kadempel terus tiru-tiru supaya kiwa tengening Karang Pradesan Karang Kadempel menika padha kepengin tentreme kaya Karang Kadempel terus melok-melok sing dikersake bapakne Semar. Ngono Petruk nggih. Lah ning bareng ngoten niku kula sarujuk, kula mathuk, kula cocok. Ning kok terus Semar kendel mawon. Bapak niku meneng mawon. Lah terus kula jawil, jane apa Pak? Ana bab sing abot apa piye? Nek perkara Prabeya, perkara Brana Picis dibutuhake
mengko aku tak matur ndara-ndara Pandhawa mergo bapak ki dadi pengayomaning Pandhawa, bapak ki dadi panakawaning Pandhawa. Nek ora duwe ya nyuwun karo para Pandhawa. Ora Petruk, aku ora duwe niat bangun perkara iki utawa bangun Karang Kadempel iki nganggo srana Prabeya ora. Ning kabeh masyarakat arep tak cangketi atine. Ayo to didudah rasane tresna karo bumi kelahirane, tresna karo bumi wutah gedhe ya kuwi Karang Kadempel. Dadi ora usah nganggo Prabeya. Bangun desa nganggo Prabeya niku entekake dhuwit. Mengko bangun tanggul terus diborongke. Lah niku tegese entekake dhuwit. Ning masyarakate supaya sayuk, sayek, saeka kapti, tetunggalan manunggal. Ayo to, iki apik dienggo dhewe, iki becik awake dhewe sing ngrasake. Mula ayo bareng-bareng padha dibangun. Ah ngoten niku karepe bapak. Iya Petruk kuwi becik banget nggih. Ning kok bapak niku paring pangandikan? Bapakmu paring pangandikan piye? Srana iki bisa lancar, srana iki bisa rancak. Kabeh para kawula sak Karang Kadempel bisa ngrasakake ayem ayem tentrem. Waton syarat sranane kaya sing nalika aku ngimpi kelakon, Truk. Bapakmu ngimpi apa? Bapak niku ngimpi methik Sekar Jambu Dipa Nirmala kalih Pelem Pertangga Jiwa. Niku sing abot teng mriku niku. Bapak niku ngasta kondur wujudipun Sekar Jambu Dipa Nirmala kalih Sekar Pelem Pertangga Jiwa. Mongko Jambu Dipa Nirmala Pelem Pertangga Jiwa niku thukule ming neng Kayangan. Lah terus kula cancut, saiki gareng piye sing tuwa? Sagu munggah Kayangan ora? Gareng sambat nek awake lara kabeh. Nek kon munggah Kayangan mboten iso mergo Kayangan niku munggah gunung Himawat sing dhuwure ora karo-karuan. Dalane minggak-minggok lan sak piturute. Iya nggih. Ah terus gandeng gareng ora gelem kula saguh. Ndilalah kok Bagong ya saguh. Ha to, Gong? Heeh. Arep kula karo Bagong walu tekan mriki ora bareng. Kowe metu ngendi to, Gong? Serungga. Oh. Kowe metu Parang Tritis mesti ta, Tru? Heeh. Nilai losmen ta kowe ora? Ora ya. Wah, iki. Napak tilas. Napak tilas dengkulmu melocok bola. Pelem Pertangga Jiwa lan Sekar Jambu Dipa Nirmala menika kaparingga dhateng Petruk niku bapak sing nyuwun. Omonga Bathara Guru, omonga Si Manikmaya. Aku wis ora mapan ning Kayangan. Aku wis ikhlas dadi titah, aku wis ikhlas dadi menungsa lumrah. Nek nganti Bathara Guru kok ora menehke kembang Jambu Dipa Nirmala, kembang Pelem Pertangga Jiwa, aku sing arep munggah ning Kayangan. Bathara Guru njaluk tak walik mripate. Ngoten. Ya, Gong. Ora aku ora krungu kok. Ajar lho kowe. Ora ana kata-kata ngono ki ora ana. Kowe senengane nambah-nambahi ya, Tru. Oh, bapak iki wong sopan wadake ora ana kata-kata kaya ngono kok. Apa bapakmu ngendika kaya ngono? Jane mboten. Yen namung kula kuwi mawon supados suasanane rada tegang ngono lho. Pripun? Dipun paringaken apa mboten? Nek diparingake dina niki ajeng kula boyong kalih Bagong, dene ora. Kula kaparingan Purbawasisa. Terus kene maju tak sebul bun-bunamu. Nek wis tak sebul bun-bunamu, kowe munggah ning Kayangan. Nek guru ora meneke kembang Jambu Dipa Nirmala, kembang Pelem Pertangga Jiwa, kowe ngamuka ning Kayangan. Ora ana sing iso menang karo kowe. Arep Manikmaya nggunakake cis Trisula, guntur geni guntur angin, ora bakal iso ngobong awakmu, ora bakal bisa tumama ning awakmu. Nah, nuwun sewu mula begini iki kula rada gleleng. Nek kula wis disebul bun-bunan kula mboten ajeng pripun-pripun. Upama panjenengan ndawake guntur geni guntur angin, nek kula ora apa-apa, ning mang dawake Bagong. Bagong dereng disebul bun-bunane. Wah, semari banci ndek banci ladan. Iki kok sing dadi korban aku ngene. Kowe wis disangoni daya kawijayan karo bapak, aku blas e. Ha engko nek ditamani cis Trisula sing modar kowe. Modar ning kene. Aja kuwatir Bagong, wong mati ning Kayangan ki njujug swarga. Wis.
Wis truk kowe bali dhewe. Aku tak mati nang kene. Aku ngendikane Bathara Teka iki, Gus. Anu Bathara Antarada iki nek mati nang kayangan iki bakal munggah swarga. Wis kowe nang neraka tak idiak sirahmu. Lamit ya, Tru. Sing ngomong sapa wong mati ya didelok ala becike, nek ala ya nyemplung neraka, nek becik ya nyemplung swarga. Ora ana kok mati ning kayangan jujuk swarga iki mendapusi Bathara Antarada. Wah, asem e. Ora tak gojok lho. Agenge pancen trembelane kok iki. Iki Bathara Antarada iki kami tuaning kayangan kok dijak-jok. Ajak ora? Ayo ajak ya wis. Ngono kok geger ora. Ngono Petro. Nggih, nyuwun pangapunten. Namung sedelo kemawon. Mangke menawi sampun paripurna nginipun damel srana syarat inggih menika wujudipun pambangunipun padukuhan Topa Desa Karangkadempel. Badhe kula konduraken upami dipun paringaken dhateng Bapak malah Bapak matur nuwun. Syukur kinaya pusaka wonten ing Karangkadempel Pukulun. Jaja muntaplir kinetap duka yayasinipe. Netra kocak mundarandir Item nyomangolon coko wadananira mbaranang Kakang Rodo kados pundi Kakang? Landara dase tadi napa sing kula aturaken sekawit kala wau jebul wonten nyatanipun kula mun jatuh Paduka Dipati Bathara Guru nek Pandhawa ora duwe niat apa-apa ya kiwa tengening Pandhawa srati ning Pandhawa lah dalah nyata Petra sowan njaluk kembang Plempertangga Jiwa kembang jambu dipun nirmala monggo Purbawasa nasta Paduka Dipati Bathara Guru dipun paringaken menapa mboten nek ora diparingake ya kudu bisa nundung Petra nek diparingaken ya menika langkung sae janyatanipun ingkang mbetahaken menika Semar Badranaya Kakang Semar Nayantaka mriki kadang paduka sepuh piyambak. Inggih Kakang. Nanging menawi kula paringaken sakmangke menawi kawanguran dening para titah sanesipun. Tan wurunga kinten kula menika dewa ingkang Bancindhe Banjiladan. Leripun. Sampun kathah ingkang badhe nyuwun sekar Plempertangga Jiwa miwah sekar Jambu Dipa Nirmala. Mboten kula paringaken nanging sareng kula warga kula piyambak ingkang nyuwun tumunten kula paringaken. Menika mangke dados alok ing para titah mapan wonten ing jana loka Kakang. Wis monggo. Ning kudu ngati-ati lho, Di. Ngati-ati le atur wangsul lan Petra Kantong Bolong. Nek nganti panjenengan sisit gone paring pangandikan Petra Kantong Bolong, arep apa kan bocah iki bocah lantik. Batur niki batur sing pinter. Mengko ndak kriwikan dadi grejekan geguyon dadi tangisan, ndak kayangan digo jak-jakan dening para panakawan. Petra dalem ulun bakal maringake ya kuwi wujuding sekar Plempertangga Jiwa lan sekar Jambu Dipa Nirmala. Estu Pukulun? Iya Petro. Nanging luwih becik gandeng sekar mau kudu dipethik sarana ulun pribadi ingkang methik. Mula kula ngenten ana ing repat kepanasan. Oh nggih. Sawise kita mapan ana repat kepanasan, mengko ulun merpeng lawan jeneng kita. Kita bakal ulun paringi wujuding sekar Plempertangga Jiwa lan sekar Jambu Dipa Nirmala. Oh nggih, siap. Nek pancen kaya ngoten kula niku mboten badhe andhuwa keparang paduka Wang Pukulun Bathara Guru mboten. Nek dipun dawuhi nenggo wonten ing repat kemanasan sedika kula tak mundur saking Datulaya utawi Bali Martikunda maneh ngentosi sak bibaring pepanggihanipun para Jawata kula ngentosi rawuhipun Wang Pukulun Bathara Guru. Iya, Panakawan Petra. Menawi ngaten nyuwun pamit Pukulun. Madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Pukulun Rada kula nyuwun pamit. Petra sing ati-ati. Pukulun Bathara Indra kula nyuwun pamit. Ya Petra sing ati-ati. Pukulun Yama Dipati kula nyuwun pamit. Ya Petra sing ati-ati. Pukulun Menarian kula nyuwun pamit. Ya Panakawan sing ati-ati. Sampun Pukulun kula nyuwun pamit ngentosi wonten ing repat kepanasan. Iya Panakawan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Panakawan Petra. Kakang Rada. Menawi Petruk sampun kersa mundur. Lah menika kok kadangipun Petruk Bagong tasih mogok-mogok wonten ing mriki. Kowe lah dalah iki bocah iki arep ngapa ya? Bagong kita iki Petruk iki wis metu ning repat kemanasan kok kowe kita durung metu ki piye?
metu kok dipeksa. Lire piye kita ora gelem metu? Ra ati kula kok ora kepenak ya. Ora kepenak perkara apa Bagong? Nek Petra mboten patosa nggadaken pengendikanipun Iwang Pikrontrada, ning nek kula kok setiap omongane piyai niku tak petong, tak glejak. Tak goleki iki lereke kata-katane iki nanti. Mengkono, nggih. Lah terus panjenenganipun Iwang Adipukulun paring pangandikan. Niku kula bundeli teng ati kula. Jane nganten mawon. Luwih becik jujur mbangane sampeyan tumindak sing ora jujur mengke gawe gelo atine Petruk gawe gelo ati kula mengke kayangan rusak merga saka pakatine Petruk awulung sampeyan jujur pangandikaku sing piye Bagong akeh wong sing kepengin njaluk kembang Jambudipa Nirmala kembang Pelempertangga Jiwa boya ulun paringake yen nganti ulun maringake kelawan Semar ateges padha ngarani yen to kula warga diwenehi ngampil nek wong liya ora diwenehi ngampil mengko dikira mban cindhe mban ciladan ayo ada nggih mboten iya Bagong nah dengan melihat kata-kata itu bocah iki omongane kok tekan kaya ngono iki piye ra kanthi niti priksa kalimat kaya ngoten niku kula nggadahi pemanggih lan kula saged menggaris ngandhapi ora tayake menggaris ngandhapi ki apa menggaris bawahi kalimat panjenengan ateges panjenengan boten ajeng maringake wujuding kembang Pelempertangga Jiwa kalian kembang Jambudipa Nirmala nggih napa mboten Kakang rada kados pundi? Alah konangan karo gendhik siji iki. Wah, Petra ora iso gagapi menjane adi guru lah kok malah Bagong sing iso nyurasa menjane adi peran Manikmaya dheweke ora trima lan ora gelem metu nang lepat kepanasan. Ah, terus pundi, Dik? Nggih kula piyambak bingung. Pun sakniki ngaten kemawon. Kalah cacak menang cacak dipun blakaken kalian Bagong. Ngaten Kakang nggih monggo kula aturi bloko kita napa ya jenenge ulun kula aturi bloko kalian kita tetep kualik panjenenganipun pukulun kula aturi kita aduh kula aturi bloko kalian ulun sakarepmu Bagong nun bloko suto blak kotang terus terang waduh kata-katanya kok kaya ngono ta kata-katanya piye aku mau bloko suto blak kotang terus terang katanya genteong Bagong mau ngedan ning kayangan ki ora kena saru sing saru ki sapa koteko wus ana wong saru kok mengira ke blak kotang terus terang kok saru ora prasaja wae nggih yen to Semar bakal nyuwun Pelempertangga Jiwa wujuding kembang lan kembang Jambudipa Nirmala yakti Semar nerak pacak nerajang perbatang lho sebab apa sebabe Semar kuwi titah Semar kuwi titah jare Kakang panjenengan Kang Mas panjenengan Sang Hyang sapa mau Ismanto Ismaya Ismaya iya lah padha karo Semar niku uripe ning donya ning jane statuse dheke wong KTP-ne wae kula delok status dewa ngoten niku ateges Semar niku dewa sampeyan aja terus beda-bedake Semar karo panjenengan dumeh panjenengan dadi dewa teng Kahyangan Suralaya dumeh panjenengan Semar urip ning Ngadipada terus sampeyan beda-bedake derajate Semar karo sampeyan niku jenenge ora kabeh monggo sampeyan padha-padha putrane modar aku coba ora deng kok dadak omongan ora ya anake sapa ayo anake bapakne sapa empuh Sang Hyang Bathara Tunggal nah Sang Hyang Bathara Tunggal sing biyen jare lahir ceprot wujud ndok nggih to ngerti kayangane tak dadar modar kabeh sisan
goreng kai Lombok ora ana Bathara Guru, ora ana Ismaya, ora ana Teja Mantri. Mlebu nang wetengku kabeh. Wah, cakok nekate kaya ngene lho. Iki nang kayangan kok nekate sak penake dhewe iki piye? Tetep ulun ora bakal maringake. Nek ora gelem maringake, Petra wis diparingi daya kekuatan karo Semar. Rawe rantas malang mesti bakal tak putung. Dawuhe Bapak Bagong, kowe anakku sing tak tresnani. Petra tak wenehi kekuatan. Aku percaya karo omonganmu. Mergo kowe iki tim sukses Semar Badranaya. Mula kowe kudu iso omong ning ngarepe Bathara Guru. Nek pancen Bathara Guru menehake sakaremu tak wenehi Purbawasesa, aku kakangne Bathara Guru, kowe menang gawe geger ning kayangan. Mastu nama sidam sekaring bawura langgeng ngilang ngawi gena mastu pun nama sidam mastu iwang jagat karena sinan tondo kawisane bisa panjang tunjung pasir lagi jeneng anenggin sekaring bawana langgeng sekar mayang. Wah isi kelingan lagune Gomblo kowe lah pukulan tepanggane Gomblo sembuh ora caturan ora aku ngerti lagune lah. Iki sapa iki? Bathara Indra, ngati-ati ya, Nger, ngati-ati. Nek musuh liyane kita kena sembrono ning bocah iki ndugal kewarisan. Ngerti to kedadiane Bagong iki saka sapa? Mula Bagong kuwi ndugal kewarisan ora luput senjata tawa, ora tau kena walat, ora tau kena apa-apa mergo Bagong iki dumadi saka ayang-ayangane Semar. Weh. Berarti aku duwe anake Semar. Kita kuwi kancane Semar ingkang dhisik dhewe janjane pancen Petra karo Garengke luwih kalah tuwa lawan jeneng kita. Oh asem. Oh diterano gajule sirahe tenan. Kok digajuli sirahe ora kualat tuaku kok. Bagong, "Non. Waspadakno." Nggih, ulun Bathara Indra. Ulun putrane Bathara Guru ingkang angka catur. Angka papat. Iya. Mbarepe sapa? Lho. Perkara mbarep karo ragil kuwi dudu perkaramu. Putrane Sang Hyang Manikmaya kuwi pirang-pirang cacahe. Persasat Jawata iki putrane panjenengane kabeh. Wah, edan. Luar biasa. Ora kabeh. Apa ora? Kok Bagonge omongan iso ditekuk-tekuk ora? Kuwi jenenge nyalahi peraturan yang pemerintah. Ana apa? Apa gunane ana BKKBN? Penyuluhan-penyuluhan. Kena ngapa Bathara Guru anake pirang-pirang. Kuwi teges ora iso dadi patradaning para titah. Dene dawuh karo para titah. Cukup dua saja. Apa itu? Ha iki kok anake sing ngomong papat. Sendra, iki gek ditonyo ngono wae malah sekarang kok. Aku ditonyo, aku tiba ndene ngenengi teko, tumplak kabeh. Ora dojok kabeh semono. Wah, lah trondolo tenan iki. Sumuk malahin aku. Gagas Bagong malah keringetku dreweran ora karo-karuan. Bagong kita aja wani karo Kanjeng Rama Pukulun. Mergane Rama Pukulun, lho, Rama Pukulun ramamu apa piye? Mewang Adi Pukulun tumindake ora jujur akon karo Petra nunggu nang jaba. Nang jebul panjenengane arep blenjani karo Panakawan Petra. Monggo Petra iki kakangku. Sing dikongkon karo bapak iki werna loro anake Semar siji Petra loro Bagong. Nek Petra ora dong kalimate utawa pengendikaning para dewa, Bagong sing iso glejah pengendikaning para dewa. Mula wektu dina iki kula njaluk keterangan sing gumathok. Nek ora dikekke Sekar Pelem Pertangga Jiwa, Sekar Jambu Dipa Nirmala, Lena pangendamu penek dhewe. Lho. Dadi penek dhewe apa penek wae. Aku kulino nyolong. Nah, penek tak yok. Gogrok kabeh kembange. Aja ngawu gawan ngawur. Ya wis men. Yen kita wani kan para dewa, tegese kita bakal cepak pati kita Bagong. Pancen kuwi sing tak gayo. Urip ngopo bendina mung bayar kreditan wae. Esuk 2000, awan 2000, sore 2000. Uripku ki wis rekoso. Ciduk tak kredit kok.
Sithik kan dikredit iki bangetan lho. Ya men sakarepku. Sedeng rusak urung lunas ya wis ngrekoso malah uripe. Kita metu njaba tunggu ning repat kepanasan. Mboten. Kula tetep adem nyuwun keterangan. Kerubutan para dewa. Bocah iki suarane kok ya sampeyan. Ayo. Sapa kene sing dadi senopati ning para Jawata? Yen perlu Yama Dipati njabut nyawane. Bagong urung jabut nyawa teteki untune jabuti untune. Sing kondange Iwang Pikulun Bathara Brama sing iso ngobong apa-apa rumahmu aku ora nggawe ember. Bathara Brama metu guyang legane ngati mlebes banyune. Ayo sapa meneh sing arep ngrubut karo Bagong. Nek ora tak kaya ngene iki ndak dewa-dewa jauh adil. Bangane Semar munggane kayangan wong tuwek ketayalan luwung Bagong sing ora trungo ning kayangan metu njaba ora metu ulun bopong ning njaba. Ayo kowe bopong aku piye kowe Bathara Brama. Wedan iki ya bali meneh ki piye Endra iki gak merucat ki piye apamu kawan kowe lendange tak kesrok. Aku brojol dhewe ayo. Bagong e sepeleke cah dedaya e. Nek mung digendhong e, aku digendhong e. Sok tak tibake dhewe. Digawe rame sisan piye? Sinuwun jagat Giri Pratingkah kowe ora kelingan to kendikane. Nek nganti kembang Pelemper Tangga Jiwa karo kembang Jambu Dipa Nirmala kuwi diwenehke karo Petruk, mengko dianggep Pukulan Iwang Jagat Girinata kuwi piyai sing ora adil, dewa sing ora adil. Kanthi aku menggaris ngandhapi kata-katane Sinan Pukulan Bathara Guru kuwi, aku curiga. Apa? Curiga. Curiga kuwi apa? Kuwi lho, ora percaya kuwi lho. Cubriya. Nah, aku cubriya. Iwang Pikulun Jatimurti, Iwang Pikulun Bathara Guru mesti ora arep menehke kembang sing tok jaluk. Ning kowe tekan repat kepanasan iki mesti ning arep diapusi arep diwenehi keterangan sing janjane sekar utawa sekar Pelemper Tangga Jiwa, sekar Jambu Dipa Nirmala kuwi ora bakal didunke ning Karang Kadempel. Aku metu nganti digotong karo Yama Dipati ya, Tru. Mosok? Iya. Belang mergo do ketoke do wedi kabeh aku ngamuk nang kayangan. Bathara Guru lak unek-unekke. Lho. Kowe ora disotke. Wes ora mandi. Aku kok disotke. Sing jeneng nggo nangker tak uyuhe demite mlayu kok. Apa meneh disotke dewa. Ha terus iki titenono mesti dewa-dewa do tekan kene. Nek dewa tekan kene kowe ngati-ati lho, Tru. Nek kowe kon bali aja gelem, bali kena ning bareng karo Sekar Pertangga Jiwa, Sekar Dipa Nirmala. Ya, manut karo kowe le. Heeh. Nututi lamun katututan lamun mangsa prawira diktaya Runanggono makawe kelari rawang bener kandamu Igong. Kandhane kok sing iso ngapusi jebul ora mung menungsa, dewa ya iso ngapusi. Ha iya. Ngati-ati lho, Tru. Rasa kuwatir, Go. Aku wis disebul bun-bunanku ping 3 karo bapak. Jare bapak aku digdaya, tak diajari nek mungsuh dewa iki menang apa kalah. Ngati-ati. Heeh.
Malah kowe wae sing ndelik. Ngapa? Kurang disebul to. Nadyan ora disebul dening bapak, tak cobane aku nek mungsuh dewa to. Menang apa kalah kira-kira? Ketoke kalah. Apa? Aku ora disebul kok. Ora masalah. Men kalah ya men. Ya wis diantepi ya diantepi. Bakti kula kunjuk pukulun Sang Hyang Bathara Indra. Ya pitung tak tampa pangestu Tampanana. Nggih sangat anggen kawudadosaken jimat. Pulundra Brahma bakti kula kunjuk ya pitung tak tampa pangestu Tampanana. Kula pundi? Sing mburi sapa to? Bathara Brahma. Wah, iki sing seneng sok ning radio. Lho. Sapa? Brahma Kumbara? Udu Brahma kae tak. Wis kuno banget kok aja ditokke to. Wis do lali kuwi iki. Kuwi jaman cilik-cilikan kuwi Brahma Kumbara kuwi ora. Ha ya. Pukulan Bathara Indra bekti kula kaja. Ya Bagong gak tampa. Kowe mau tak gendong kok merucut. Sampeyan ning gendong ming angas-angas kok. Ora pangestu ulun Tampanana. Nun iki sangat anggen kawudadosaken jimat. Sik ya terus tak golek banyu. Lah ngopo? Kae Brahma wae diwaning geni nek ora disiram kok ndak. Ora murup genine ade cilaka. Rasa. Aku wis jebul mbun aku ping 3. Rasa kuwatir kok. Wigatosipun ngemban dawuh timbalaning Pawang Pikulun Jatimurti ya Rama Pukulun Sang Hyang Jagatnata. Petruk dina iki kon bali. Ngandel ora. Terus sekar pertangga jiwa, sekar dipunirmala ora bakal diwenehake marang kowe. Merga kuwi kembang kayuwangan. Ora sadengah titah iso mboyong wujuding kembang kemapan ning kayuwangan. Mangriyen to, bapak niku ya dewa. Ya wong bapak niku wujude titah. Kan? Dadi nek bapak nyuwun sekar pertangga jiwa, sekar jambu dipunirmala niku wis sak trepe wong bapak niku ya panjalmaning Jawata. Kan? Kok ora dikeparengake? Kok Hyang Pikulun Bathara Guru ngendika nek ora saben titah iso mboyong sekar dipunirmala lan pelemper tangga jiwa. Niku ateges Hyang Pikulun Bathara Guru wis nyebratke bapak minangka dadi ganeping Jawata. Monggo nika titih Sang Hyang Bathara Ismaya. Riwon kula nyuwun keterangan. Nek kula entuk keterangan sing gumathok ora apa-apa kula bali, kula tak matur kersane bapak. Ning nek mengke bapak nesu, dadi manik maya wis ora nganggep aku kakangne. Petruk rasa melu-melu. Aku tak munggah ning kayangan. Sapa sing wani karo bapak? Ayo. Wangsulan, Ndra. Apa sing demongke Petruk iki betul? Iki mumpung aku karo Petruk isih gedhe palimarmane. Ora ngamuk ning kayangan. Nek nganti aku karo Petruk ngamuk, umpama aku kalah, aku medhun ning omah. Neng Karang Kadempel, Pak, aku diajar karo Bathara Indra, karo Bathara Brahma. Nek bapak nesu piye? Blogegku kesandulita, lit. Mel. Indra karo Brahma kok ngajar anakku tersayang. Kepengen ora suwe nek dadi dewa, munggah ning Sulendra Bawana, munggah ning Swarga Dahana, ngubal-ubal entut, mudhar. Mantute bapak iki, aku wingi ditutuke 4 sasi opname. Ya, Tru? Ayo sembrono ora. Wose gelem bali apa ora? Nek kula purun wangsul ben awamu. Yen mboten purun wangsul, mapan tak cemplungke kawah condol di muka. Waduh. Gong, cemplungke kawah condol di muka. Ora apa-apa ndung adus kok awake dhewe. Kawah condol di muka ki apa? Kolam to. Wis. Kacang dadi muka kuwi geni utawa neraka sing nggo ngukum wong sing tumindak angkara. Isine geni tok kuwi nggo nyiksa wong. Aja. Lah ya mulih. Lho kok saya mulih to? Wis wajib tak paneni kok mulih. Ora usah wedi to. Kawah candra di muka dicemplungi wong ora salah karo awak kaya awake dhewe iki genine adem. Sing kandha sapa? Aku ngono. Lah nyata apa ora? Lah mbak aku mengarang kok. Kowe ngawur senengane ra. Kula ten boten purun wangsul. Yen ngono kowe wani karo Bathara Indra. Estunipun kula boten mantun. Ning gandeng panjenengan meksa kali kula nggih nyuwun pangapunten, Petruk. Isih gedhe palimur mulun kelawan jeneng kita. Ayo bali. Bali apa ora? Wangsul kula nek nganti didukani bapak, kula isin. Kula wirang. Mula nyuwun sewu kula mboten ajeng wangsul. Yen kowe ora bali tegese wani karo para Jawata. Nyuwun sewu mboten ajeng mantun.
kula pengen boyong Sekar Purun Pertangga Jiwa, Sekar Jambu Dipa Nirmala. Niku tok nggo sah bapak li ajeng bangun Karang Kadempel kok pulun. Jare wis disebul ndase. Oh, iku. Wah, Semar ki ngapusi. Semar ki biasane sok omong ngono lho. Gedhekke atine anak ning jane ora ono apa-apane. Ah jare wis disebul sirahmu, kowe iso digdaya ngungkuli dewa. Ah dantem Bacara Indra kok aduh mati aku. Bojo gedhe pasane mati. Ah piye kowe? Kok aku sing ngrasake lara e. Wah, wis. Ya mulai ya ajare Semar. Lah ngopo? Ngapusi kok. Nyatane musuh dewa ya kalah kok. Kok tendangane aja kok gawe bapak kok. Bapak-bapak piye? Ha terus piye njaluk bantuane sapa? Wis. Aku kowe. Terus. Kowe wis sing disebul Semar wae. Aduh mati aku. Apa meneh aku sing urung disebul? Yantem pisan iso almarhum. Oh ya, nganggo pikiran mana omong iki. Aku ora nganggo kekuatan apa-apa kok kan mungsuh para dewa iki terus maksudnya piye? Terus aja mlayu. Adine arep melu-melu. Kowe arep ngiwangi karo kakangmu, iya. Arep ngiwangi karo kakangmu. Ayo wani karo Bathara Brahma. Aku nyipta geni kobong sawakmu mati nang kene kowe. Ayo. Sing apa meneng wae. Trawat tratapan kok wajah. Ayo wani kowe. Yen pancen wani karo Bathara Brahma, yen perlu krubutan wong loro ora bakal tak tinggal uncak. Lah kok ya kani kaya temen kaya ngene. Mati nang kene kok. Buri kae jurang jero banget. Arep mlayu karo aku nanti. Kowe ngapain nangis iki? Kowe mati karo aku tenan le. Ketemu Bathara Brahma kuwi nek nganti nyipta geni kowe karo aku kobong. Mlayu. Melayu matamu buri iki lho jurang iki lho repat kepanasan iki dhuwur gunung dhuwur banget iki jurang arep mlayu nang ndi kowe yo nangis yen pangapunten Bu kula sing nyonaken pangapunten Petro bali ora bali pripun mboten wonten dalane. Bali liwat papan to dalan sing bener. Kandha karo bapakmu Siwa Semar aja ngarepake Sekar Jambu Dipa Nirmala lan Purun Pertangga Jiwa. Walah. Iki dhewe tekan omah isih diunek-unekke bapak rene. Ya nek men diunek-unekke. Nek diunek-unekke nganti kaya ngono kae monggo bapak ki nek ngunek-unekke santen-santen. Bagong Petro anak dikongkon orang rampungi. Wis tak kandhani to nek aku ki kakangne Bathara Guru, kowe rono ki kowe sowan Paklik. Paklik Bathara Guru njaluk ya sing apik-apik. Bali tekan omah ora entuk gawe. Gua abrak apa anak kaya ngono. Cemarak cangkeme ngono ku ya. Mesti ora-ora. Iya iki nggih pun Mbah. Mbangane kula wangsul tekan omah ming diunekke bapak. Wis kok modar ning kene ra apa-apa le. Mati caloro diwujudi ya le. Ora apa-apa wae. Anakku cilik-cilik terus.
Ora apa-apa, kowe ninggal anak wis gedhe-gedhe nek bojomu lempoh. Bojoku ayu ditinggal ya mane-mane man. Mane degomu mlocok ora. Kowe senengane. Kowe mati penak das utangmu akeh. Oh, ayo ngamati aja. Lah witekno wis ora ana dalan. Wis kowe karo aku manut wae kok. Dikapak-kapake manut paton pasrah wae. Kene marganing pati. Yen manjenis manut perkara engko bapakmu ora trima perkarane karo Kanjeng Rama Pukulun Jatimurti sing wigati anak-anake wis wani gawe geger Suralaya. Peluputane titah sing wani gawe geger Suralaya mung wajib dihukum cemplungke kawah Candra Dimuka. Ing kene marganing patimu kowe Panakawan Petruk. Sapa Gong? Kancamu mbok? Kaya kancaku sing parkir nang Imo Giri kae, Tru. Rambutnya ya rewo-rewo ngono kae. Nih kok gereng ya, Gong? Hah? Kok gereng ya? Buta kae, Lek. Hah? Buta? Lho sapa ya, Tru? Engko pukulan Bathara Kala. Engko nek pukulan Bathara Kala kae mung duwe pamrih kae mesti. Ngewangi kowe engko nek dewane kalah kabeh, Pedro, Bagong, aku luwe. Kowe dadi panganku, modar. Mati meneh. Piye to iki kok ora ketoke ra penak terus to, Gong? Kowe iki lek gawe sanggep piye, Tru? Awake dhewe kok ngrekoso terus ki piye to? Wis rasa dadak. Piye-piye kalah cacak menang cacak butuh kae tututi takoni sapa, Gong? Yo! Petro kancamu aja Getarane aku ingin kenal ya kowe Petro siapa Tru? Kowe kok ndek kanca gleleng ngene mbuh aku ora ngerti aku iki ora ngerti apa ana tepung ro kowe iki senengane ngapusi sapa? Nuwun sewu kula niku bingung panjenengan kok nyebut kula Petro ngoten niku panjenengan kenal kalih kula lho. Oh ladal ora kenal sebab piye kowe tau urip bareng karo aku engko gek kowe iki ya buta kudu ngaku wae mulane wingi pitikku tok kudu modar iki tok cokoti ya ora oh kan kamu buta-buta kaya ngono medeni truk ora iki lho ana buta teko truk nganggo kopiah Ya wis ben mengki wae ora. Petro, aku ora mentolo krungu penangismu mula aku mudhun saka Karang Kawidodaren. Lho. Widodare uduse to menengo to. Menengo sik. Apa-apa tok saut, Iki ben omong sik, engko engko ora dhewe jelas, ora apa-apa disaut. Lah kamu nih, aku mudhun saka Karang Kawidodaren. Mosok widodari bentuke kaya ngene. Aku didhawuhi dening dewa supaya njaga Karang Kawidodaren saka bangsaning jin diunggahake dadi bangsaning dewa. Jin kok. Oh, wis rasa takoni paham aku. Sapa? Iki nganu iki Jim dan Jum. Jim dan Jum. Enak serial TV lah. Sama itu. Petro, kowe tau urip bareng karo aku ning jamaning Jim. Sadurunge kowe dijaluk dening Semar
kowe nyegat begal karo Semar diduduti awakmu kowe mbiyen dudu Petruk ning jenengmu Raden Pecruk. Walah Begawan Solontara. Iya. Aduh Bapak. Iya. Cerek Ngopo? jare jenengmu dudu Petruk. Sapa? Raden Pecruk. Kok iso dadi Petruk ya? Oh, dibenerke karo Bapak Semar. Lah terus kuwi sapa ya, Truk? Kowe tak critani ya gong aja lara ati, ha. Aku iki jane dudu bapak anake Semar, aku anak bapake Bapak Sambungan. Wo, ngono pedote kok endi? Maksudnya Bapak Sambungan ki aku ki mbiyen dopeni karo bapak. Tegese bapak angkat ki nek carane Jawa Bapak Sambungan. Mengkono. Heeh. Iki Bapakku asli. mosok. Heeh. Bapakku asli mbiyen bangsaning Jim, saiki dadi dewa. Wah, bajigur iki. Kowe anak dewa e. Heeh. Ya nyun ngapura, Gong. Lah terus aku Kowe iki mung saka ayang-ayangane Semar. Bapakmu ya ora ana, mbokmu ya ora ana, dumadi saka ayang-ayangane Semar. Sing nyipta mbiyen ya Iwang Pikulun Sepada Wenang utawa Iwang Pikulun Asih Prana. oh, tepung aku karo Asih. Asih Prana. Marse po Asih? Nah, Marse tepung aku klawer to. Udu. Bagong kowe aja lara ati apan aku bapakne Petruk, aku Begawan Solontara. Saiki ngalih jeneng Gandharwa Raja Bali. Wah, ora tau pulang. Iya. Gandharwa Raja Bali iki jeneng kok ora tau pulang. Matur suwun Pak, sampeyan pun ngerti kali penangise ati kula. Petruk, kaya aja wedi, kaya aja kowe leren nggonmu njaluk sekar. Kelemper tangga jiwa jambu dipa nirmala. Lan aja rumangsa kijenan ning kayangan. Ingkang sejatine gegayuhane bapakmu mau becik ya mung Iwang Pikulun Jatimurti sing kesasapan tumindak sing ora prayoga. Yen ana dewa sing arep gendak sikara karo kowe singkirke aja melu-melu. Ayo, amuk pulang rata, saya merantai nangin podo aja. Ayo, nih, tunggal rekane adik. Bapak nih. Ya. Wah, dewa iki aja tak sumbari. Dewane pirang-pirang, bapakmu lagi ngladeni dewa siji, ya ana dipati nganglang jagat. Ayo, sedul modar. Nek ra prayitna, Bagong iki ngomong sok nyemelangi ora. Aku ki mek ngomongi kok ora medeni ya ora, mek ngomongi. Heeh. Mek ngomongi. Wong urip nang dono iki dibajeke omong kosong. Omong kosong ora. Ayo delok bapakmu lek grep kae terus. Ya, wah, ayo kaya ngono kok. Ah, dewa bubar mawut ra karo-karan galuh. Wah, seneng. Ayo. Gandharwa Raja Bali Solontara, nggih Pukulun kula ingkang abdi. Ngamuk punggung Suratantaha Nirbaya Nirwikara. Sinten tiyangipun nggih boten ngertos bilih Petruk inggih Petruk menika anak kula. Namung dipun mong dening Semar Badranaya. Sinten ingkang badhe kendhak sikara dhateng anak kula.
kula mboten mentala nyumurupi penangisipun anak kula. Kita ngewangi atmaja kita bakal gedhe walate sarta kita bakal ulun katutake dosane. Nyuwun pangapunten menawi kula wantun kaliyan panjenengan. Sithik wae wetenge larane ra jamak-jamak. Wah, lancar. Waduh. Bagong wong edan. Wah, lancar. Kena setute larane raja. Kok dipelintir. Padake gawe ntrontro. Wah, lancar wah kayanganmu ramai. Pandhawa tata Gatiwisraya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Pana Margana Samirana lan warayang wisikan magulingan lima kencang warudaya mak pong mbok bolong kali cedhe sapa sing gawe Gandara Raja Bali wonten dawuh ulun. Lah kok dadi kowe mbelani karo Petruk? Akeh sanjane para Jawata Widodara Widodari padha nungsang kuyang numbuk bentus padha golek papan pendhelikan awit wedi kawan pengamu ing Salantara. Iya manah kula namung boten mentala kula mireng dhateng penangisipun anak kula pun Petruk. Anggenipun dipun sikara dening para dewa wekasan kula kedah mandhap lan belani dhateng anak kula. Ya, bener. Sing jeneng arep netangi kamurkaning wong lanang kuwi siji rusuhana bandane, angka loro rusuhana bojone, angka telu rusuhana anake. Mesti bakal mutap. Inggih. Mula ra jeneng mokal. Petruk ki atmaja kita. Petruk ki anak kita. Inggih. Petruk kuwi anakmu, mula ora jeneng mokal yen to kita mbailani karo Petruk Kantha Bolong. Ya mong ngene ya. Gandara Raja Bali aja nganti kawanguran Iwang Jatimurti. Sabab yen to nganti kawanguran Iwang Jatimurti, kita mengko bakal nampa pidana saka Iwang Jagadgiri Pratingkah. Inggih, ulun. Sartane Petruk Kantha Bolong apa dene Bagong? Kita baliya marang Madyapada ulun jarwani jati ning lelakon penemune Iwang Pikulun Jagadgiri Nata wong atuwa kita bakal ngembari marang panguwasaning para dewa kuwi mau wis tak klerokke nanging ora diagem apa kang dadi atur ulun. Lah iki saya ngombro-ombro pangertene Iwang Jatimurti bakal mudhun ana ing jagat bakal sak pejagong lawan bapakmu. Mula mongko perkara ala becik bener luput men ditanggung karo bapakmu. Perkara iki men dilakoni dening Iwang Pikulun Jatimurti apa dening bapakmu Semar? Oh, ngaten Bu Ulun. Ya. Wis ngono wae ya. Salantara kita bali marang kewajiban kita. Petruk ben bali marang Marcapada, bali marang Karangkadempel. Oh iya, wis taken jauh. Ya mongko tak kandhani ya Petruk supaya bapakmu kinan prayitna ngati-ati malang tingkah lakuning kadange dhewe ya kuwi Iwang Jagadgiri Nata. Nggih, wis taken jauh Bu Ulun. Wis ngono wae. Ulang kondur nakayangan
Sembah kula ingkang ndherekaken Jengkar Paduka. Sembah kula ingkang ndherekaken Jengkar Paduka pulun. Ya, wis karya slamet ya Petro. Bali ning Macapada. Mriki ngestakaken dawuh. Kita ki nek ora gawe geger ngawal lho. Napa e, Gong? Jare tak tarani Raffi ae. Mula mabur tiba neh. Wah, lah trondolo tenan. Dewa kok digawe wirang. Ulun ki pujangane dewa lho. Kok setute ditaleni Raffi ya. Mula mabur kok bali medun meneh. Ah, upama udu jeneng kita. Dadi apa kita? Dadi wong. Kurang ajar ta iki. Gong wis, Gong. Mengko gara-gara meneh. Kowe iki pedhot dalan ki terus angel lho ngangkat truk. Ayo pokoke wis iki. Wis, ngono wae, wong talene ajar kowe. Ngono ya, njaluk ngapura iki mergo pakat. Ayo tangan yang apa kowe. Wis to Gong ndara rampung-rampung. Wis ngene ora madhep rene ora rampung-rampung perkara. Kuto Pandhawa tata gati Wisraya Syong nyoma wingis tutuk mangolir guwa sela mangling tutuk mengolir guwa sela mangling Petro Dalem, Pak. Bagong Dalem, Pak. Wis bapakku. Ora ngaku kok. ya ora apa-apa Petro wis kowe bali kandha karo Semar apa sing dingendikake dening Wang Pikulu Narada aku tak bali marang kewajibanku mundak didukani Wang Pikulu Jatimurti Jeng napa malih nggih Pak ketemu kali kula niku kangen kali bapak. Sok yen ana sing njaluk lakon Semar bangun kayangan Petro Kok malah diomongke lho. beliau dina mesti ketemu mbuh pirang abad pirang atus tahun